Oh. Kiri kenya ler Prabowo manguh ing mungsuh ana barongan ora ingsun timbali wani munggah tinggil kowe buta saka ngendi lan sapa jenengmu sinuwun kala-kala muka Bupati Aksa saking Lokapala utusanipun ingkang Raka Sinuwun Prabu Danapati kowe diutus marang Kakang Danapati kowe diutus apa ngaturaken nawala kunjuk ngarsa paduka ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka kaya apa layange Oh! Putra monthap ler kinatap Doko yayasi Cocopang mawi ngowi Kosa sareng penggalianipun Paduka dupi maos isining nawala saking Prabu Danapati Menapa isining Kintaka sinuwun Marisa lawan mangandika ing adhawu Kakang Danapati ora paring lilah kalau ora maringi kopertikel nggonku bakal mbedah kaendran malah tutur-tutur kaya pendhita mulang marang candri jeneng ingsun diemutke supaya leren nggonku nglar jajan lan ngumbar angkara murka kamu kok kula wonten pangandika ing adhawu sinuwun kowe bali marang Lokapala waduh sinuwun wamter dawuh timbalanipun ingkang Sinuwun Prabu Danapati kula wangsul kedah nampi pawangsulan paduka ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka perkawis isining Kintaka menika kula kula siampeng kupingmu kowe Wasa kupingmu kowe bali ana Lokapala kula nengga pawangsulan paduka perkawis dawuhipun ingkang Raka Prabu Danapati biangsat elek Wasa siampeng kupingmu kowe Hei kamu kula wonten tau mikano bali ana Lokapala kula purun wangsul nanging kedah nampi pawangsulan menapa ta isining Kintaka menika kala wau badhe kuwaturaken dhateng ingkang Sinuwun ing Lokapala Prabu Danapati wah jampeng kupingmu bosok kowe biangsat sabut pedang pedhot tulung kowe mutiar wah wah Putah Ludira kala Gomuka sinabet pedhang dening Prabu Dasamuka sirah pisah lan gembunge mesan gegana sirahing Gomuka sarwi ngumara Dasamuka kowe tak senang-wenang dak sia marang utusan sing tanpa dosa utusan kowe kudune nemu rahayu